wewe das gawe apa-apa mbak. Bojone Pancak Saron teko.
Pandani janji mau nyawer tadi. Bang. Belum. Tadi janji mau nyawer aku wae. Bang. Terima kasih, Ser. Loh. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka Tirata
Taman Juruk SH Trate. Taman Juruk SH Ayo, Mas, Trate. modali, Monggo. Mas, tarik. Selak dalu gandengan kancane. BBRT Racing Kampak Modo Lampung Jawa Timur iki. Pak Usuk sing semangat Suk. Menesuk langsung pasang Suk. Nah, semangat Suk. Nah, melok Suk menesuk Suk. Dorojang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gawa gending tresno banyu bengawan sinara cahyaning bulan halir sewu alera buka kenakan ngerasake apa mas apa kersa ki mung sarwana ning taman juruk taman nedang kota Solo
Ditunggu kae lho. Ye, kaki Mas Antoro, Pak Dinda, Pak Janil, ditunggu besone ya saking Mas Antoro. Dayu Kidul, Johor Malaysia, ya. Pak Dani, Pak Dinda, diteni besone. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah, kedatanganmu ku tunggu telah lama. Telah lama ku menunggu derita hidup yang ku alami. Duhai pahit sekali, pada siapa aku mengadu? Allah, bukan padamu. Datanglah, kedatanganmu ku tunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Betapa kali aku menanti kedatanganmu, kekasih. Biyen bolong Iya. seliramu wis tak atur So, iki. Mas mbok kandhani Mas. Ane golek bojo Golek bojo sing piye? sing bagus kaya panjaken nom iki. Alah wis ana akeh iku tambah. Mosok ukasane Piye? seliramu jarene digawe lara. Kok tau? Ora urung saiki sida mulih nang Bojonegoro. Apa deh? Tapi mau wis kebacut Mas. Ibarat beberapa bakal dadi seglo. Tobat kudu tak tangisi. Mula keton Ya, Dik. iki tanpa upama ngerti ngono lama
Ayo mergawe bola. Kakek Ah, taringku ana dodo. Tangis iya. arep kebak rasa. Kebak rasa Jare jane sirane kandha setya. siramu kandha setya. Ing sabrang lor treteguningan Bojone kena Pancen godang abot. usul. rasane wong perpisahan ngucap Ah, setahun geni kerja dek ngipi lho. aku ketemu kancaning desa Segere dak kabehno dak. kandha Ah, aja banget nelongso jare piye nggih? sirane wis kena godha Aku menyang alang jero pelite desa alang Melak kene desa. kaget ati sepuh ora Ah. Ora kenapa apa undanganmu meja Apa sesuk-esuk mas Jodje. sirane palakrama Gak kula promo piye wong kira-kira semayani. Kang Mas Apa wi? kowe citrane janji Ora ki. oh atiku lara tak wawa mati Karo petan gak apa-apa Sam. Ah. Yone janji. oh atiku Apa, mas Dik? lara tak wawa mati Dan tebak ngono kok kok mati yo kelena to, Dik. aku kadung Tele subilin. lan duwe-duwe blas Gawe bebas aku. Nggih, kene kula aturaken panjenengan sedaya kanca warga Telawah Sembadan Pajang Kedongan Bojonegoro. matur nuwun balik tukule Joget budal Telawah delok gong. Nah mulai saiki wadus pite dikurungi.
Sorry bang, Ya. bukan cewek murahan. Ilang gila kalau utuh rasa. C, kini kalau terbantu Mas Antoro yang punya Johor Malaysia sih, nonton live streaming. Abanari lawan mat siang Abanari.
Reh Pak. Sakjroning sasrawungan nyatane isih gadut joli yani Wis yo wis. ya Ki. Tak sandane Mas. Iya Ki. Iki. Di, sing lara. Malah ngono. Ngrasake. Sakno loro sampe ngono. Namjang sampeyan gak tresno Mas. Ya Dik. Matane seneng kok tanpa opo. Yo masih bersama New Margo Alaras juga Heri Wijaya Salma Multimedia. Sebenarnya balik ke bantu Mas Antoro ya, yang wonten Johor Malaysia. Salam buat Bapak Edinda, Bapak Dani, Mat aktivitas besok. Oke, kita duluan Mas Omek, yang wonten dalam. Mas Omek wonten dalem. Mas Omek angsal salam jenenge Pak Gapina. Kok ora nonton jere Mas Omek. Berangkat. Ayo. Kangge abah lari wonten kelawan kedua sampe Lamongan Jawa Timur. Amat menonton luar live streaming. Oke, kalau terangkan grup Cangkeruk yang mau disebut tadi sama sesuai dengan sama yang dapat Pak Anton, Mamat Batanu, Pak Edi, Pak Andri, Pak Piki, Mat Malam, Mat Sore.
goyang terus Cik sampai ben. Kerajaan Banyuwangi Rena wangi sing ora tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susah ngati longgoning pasir-pasiran sembur-semburan karituan ambi main selodoran lanang wadon ober-oberan Gandeng tangan ning pinggiran pinggir basisir kerajaan bisik-bisik semayanan janji-janji arep urip bebarengan sirah-siran ambi gendingan gending asli Banyuwanginan sirah-siran ambi gendingan gending asli Banyuwanginan ora ana rong taun konmu dadi presiden dipaksa munggah parlemen jarene kasus ngene jarene kasus ngono ning ra ono nyatane ketika ban ambisi reformis palsu agama nganti orde baru LSM opo partai ormas opo mung oke sing penting tumindae agama ngayomi jagat raya sarungan
Mir yo. Yo, tambah dalu tambah semangat bolo. Sedekah bumi lho. Yen pancene ora tresno Nono kaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati ora aku ora bakal ngandeli kaya ngene lelakonku ya Dek. piye ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelang nganti salawase anganku ngembara anembus mega Itu ngalintang asa solo pada rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kita panganak ing jantung lalungitan lulungan kang rambat
Oh perawan Kalimantan lawas. Heeh. Roro Jonggrang perawan Kalimantan. Yo masih di jalur yang sama. New Markolaras dari Wijaya Salwa Multimedia. Iki lo bocahe. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Iya ta Mas. Ora pokal Asik. ratuna kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang. Iya Mas. Mula kowe dadi wanita kaya Saka pando Apa, kowe Jonggrang? aja kumalungko. Ser Perang iki Mas insya akan kudur ngelamu. ya sisa gulut kok Pati Kang Mas Prabu Kepala Kang Seto ana ning ngrasana. tobat tobat Ses. kowe wanita keparat ora ngerti di Bandung rono jagat putra ratu pengen pramuda Darmaya. Aku duwe aji sakti pandang wasa Roro Jonggrang manut tosun pundhut garwa. Bando aku duwe
yen sing tak ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan